pundi-pundi gak kalah-kalah. Nah, itu mereka ngotot. Ya Allah, cari ini Kanjeng Nabi. Lo kok iso kaya ngono sahabat? Ngeten lo Kanjeng Nabi, kulo sholat, wong soge sakit sholat. Ganjarannya podo. Kulo ngaji, wong soge sakit ngaji. Ganjarannya podo. Kulo poso, wong soge sakit poso. Ganjarannya podo. Sedangkan wong soge sodako, kulo boten sakit sodako. Mergo kulo mah. Makanya kulo niki kalah karo wong soge Kanjeng Nabi. Sing jarane Kanjeng Nabi lo. Ojo kaya ngono sahabat. Jangan dianggap sodako itu hanya tentang uang. Sodako itu hanya tentang duit. Hanya tentang materi. Sodako niku awamu maca tasbih, tahmid, tahlil, tasbir. Iku ganjarane bodo kaya sodako. Sodako awamu maca tasbih, ganjaran sodako. Awakmu maca tahlil, ganjaran sodako. Awakmu maca takbir, ganjaran sodako. Bahkan awakmu berhubungan intim suami istri pun itu ganjaran yang bodoh kaya sodako. Bu, nyon sewu ilmu anyar nggih. Benjing, lek jenengan pas waya pengen bapak ya arek-arek kok pas turu sampe nuli-kuli. Pak. Pak sodako orang. Bu, piye wae. Pak. Sodako to ora? Mari ngono bapake tangi ambek ngucek-ngucek elek ambek mulet. Sodako, Bu. Ilmu anyar. Bene sing boten semerap. Jadi nyun sewu, jangan dianggap sodako itu hanya melulu tentang hanya melulu tentang mate. Maca tasbih, tahmid, tahlil padha kaya sedekah. Nyuwun sewu. Adik, mboten. Nggih, Dik. Dilangi malih efek titik kuwi, Dik. Cek. Titik malih. Cek. Ha, bon. Amin. Santen ya. Sik. Ha, wes pon. Male titi. Nyuwun sewu, babakan masalah maca tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Niki wong melarat lebih banyak kesempatannya daripada wong sugih. Sebab napa wong sugih niku ora patek kober. Wong sugih niku akeh sing diurus. Ngurus perusahaan, ngurus kantor, ngurus kendaraan. Wah, akeh sing diurus sedangkan wong melarat apa sing kate diurus? Kabeh ayo mek duwe loro. Loro sita. Parah. Sopo ngomong atik molo sisan. Paling dek irisan. Ayo, gimana pembuatan? Makanya jangan diukur seduoyo sing pahalane sodako itu hanya tentang jenengan sodako mboten. Segala aktivitas niku wonten Bu. Dadi nek ngerti ilmu ne, niku semerap oh iki ganjarane padha kaya sodako. Oh ngeten iki ganjarane padha kaya sodako. Paham nggih Bu nggih? Mulane jenengan sing melarat nggih mboten usah nelongso nemen-nemen. Sing soge nggih mboten angsal sombong nemen. Sebab napa? Diakui atau tidak wong soge niku gak iso diarani wong soge nek gak ana wong larat. Nggih napa mboten? Simbiosis mutualisme. Manusia itu saling membutuhkan. Wong soge tetep butuh wong larat. Dados mboten wonten sing angsal sombong kejaba Gusti Allah. Sing pantes sombong namung Gusti Allah. Sedoyo mboten pantes sombong sebab awak dhewe saling membutuhkan. Guru mboten pantes sombong. Sebab napa? Guru butuh murid. Nek gak ana murid, kate guru iso apa? Nggih napa mboten? Nggih. Kula jangan terlalu masak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula napa gedhek? Kula mboten angsal sombong. Sebab napa? Kula nggih butuh menungso, kula butuh jenengan. Masa kula ceramah jenengan gak ndugi para karpet-karpet ingkang kawula hormati.
kesehatan boten, mergo manusia saling membu. Tukang dokter boten pantas sombong, dokter niku botol pasi. Sing bayari dokter nggih pasi. Gak ono pasien, masa dokter kate nyuntiki bojone tok. Setiap manusia itu saling membutuh. Nyuwun sewu aja dokter, wak mudin lho butuh wong mati. Wak mudin dugi napa mboten? Ngapunten nggih wak mudin. Aja dilebokno hati. Kula nek ngomong tok. Sebab ngeten, wak mudin gono wong mati, masuk kate ngedusi petik. Manusia itu saling membutuhkan. Mas kenapa sih sone? Ayo, benak nasing bener. Hah? Napa? Ditembusaken jopo? Pun bot, boten. Sampun, monggo dibenakno riyen mangke aja diulik-ulik malih. Cek-cek, ayo, wes mantun. Maksudnya niku pun boten saya diutik-utik malih. Allahumma sholli ala Muhammad. Belakang panggung jenengan nampun kredit, tak kaya nyosol tim kula lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, nyuwun sewu manusia itu saling membutuh. Wak Mudin, ampun dilebokno ati pun di Wak Mudin. Oh, mboten dugi nggih? Ngapunten nggih. Kula niku gak ada derek, Bu. Mudin. Nate disapa kali ayah kula. Pak Mudin sehat? Sehat. Yo napa kabare? Sepi. Manusia itu saling membutuh. Sedoyo mboten wonten sing pantes sombong kejaba Gusti Allah. Dadi nyuwun sewu, Bu. Tiang niku kadang kuwoyok-yoyok merasa bisa melakukan semuanya sendiri. Padahal sedoyo niku wonten campur tangan nih Gusti Allah. Dadi sing soge gak oleh sombong, sing larat yo gak oleh nelongso nemen-nemen. Di sewangi buri panggung. Tunggu dulu. Pak, eling umur nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun sewu, jenengan nek melarat mantun ngoten nelongsone nemen, itu sama saja jenengan tidak menerima apa yang sudah diberikan oleh Allah. Jenengan iki kepireng suara kula napa mboten? Pun bismillah sareng-sareng nggih. Jenengan monggo kerjasamanya kali kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang wonten tiyang niku saking melarate sampai dene iku putus asa. Putus asa niku napa? Putus asa niku hopeless. Hopeless niku napa? Hopeless niku ya putus asa, pokoknya putus asa akhirnya dene njaluk mati. Dulu itu ada sahabat sing melarat. Melarate niku melarat. Melarat trat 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 trat. Rat. Saking melarate benjing kate mangan apa iki mboten semerap. Akhirnya nopo, dekne kepingin mati. Kondo nanggone Kanjeng Nabi, Jeng Nabi, kulo tak mati mawon, kulo tak tumut perang mawon Jeng Nabi. Lala nopo lo, nge, sebab kulo niki wis kepingin mati. Daripada kulo nangomah mati mergo gak iso mangan, akhirnya kulo oleh predikat mati kaliren. Jenengan semerap boso kaliren. Kaliren niku keleson. Daripada kulo mati kaliren, mending kulo tumut perang. Kulo tumut perang oleh predikat mati syahid. Ora sangit. Mati syahid.
mboten dekne ngomong nang gone Kanjeng Nabi, kula tak tomat perang mawon Kanjeng Nabi, kula kepengin mati jare Kanjeng Nabi. Oh ya. Nek pancen awakmu kepengin melu perang, menesuk melu perang budal karo aku. Siap Kanjeng Nabi? Mantep ngoten menesuke dene budal perang, anake Joko dijak pisan. Bu, anake Joko dijak pisan. Joko niku nek anak lanang jenenge Joko, nek anak wedok jenenge Rawan. Kok iso jiki apa? Nek anak lanang jenenge Joko, nek anak wedok jenenge Rawan. Anake Joko niki wau dijak pisan. Begitu der di medan perang, Masya Allah, dekne nyawang wajahe musuh, dekne nyawang wajahe wong kafir niki gak kuat. Gemeteran luar biasa. Gemeter, luar biasa gemetere. Akhirnya nopo, dekne melayu, ngicerit. Tik-tik-tik-tik-tik-tik, mulai tutuk omah. Begitu tutuk omah, dekne lunggu denger-denger. Loh, lah aku kok gak sido? Mati. Jare ini malaikat riwat, yo iya raimu melayu. Akhirnya nopo, ngapunten nggih Bu nggih basane kula kasar. Ngapunten nggih? Bu, ngapunten nggih basane kula kasar. Jenengan nek mados iki penceramah sing basane alus monggo ngundang saking bangsa alus mawon. Bantu. Dadi nyuwun sewu, dekne iki akhire mulai nang omah. Toto omah susahe nambah. Sing asale dekne njaluk mati susahe nambah. Sing pertama dekne susah mergo gak iso mangan. Sing kedua dekne susah mergo gak sido mati. Sing ketiga dekne luwih susah maneh. Dekne luwih susah maneh, anake Joko niki dadak ketangkep wong kafir. Ketangkep karo musuh. Akhire nopo tambah susah dobel-dobel. Jarene dekne wadol langgone Kanjeng Nabi, tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeng Nabi, kula niki kepengin mati lah kok tambah susah. Kula susah gak iso mangan, susah gak sito mati, susah anak kula Joko ditangkep karo wong kafir. Jarene Kanjeng Nabi jare awakmu njaluk mati kok melayu. Akhire nopo? Tiang niki mau sanjang nang gone Kanjeng Nabi. Nabi, kula jenengan paringi amalan. Cene kula saged keluar dari masalah ini diparingi amalan. La haula wala quwata illa billahil adzim. Wes, iku waca terus sedina sewengi. Masya Allah, sedina sewengi diwaca terus. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Terus ket isuk sampai dalu. Anake gurung balik-balik. Dekne moro maneh nang gone Kanjeng Nabi. Tok tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeneng Nabi, kula sampun maca niki sedina sewengi, tapi anak kula sik gak ono balik. Jare Kanjeng Nabi, waca terus sampai telung dina telung wengi. Diwaca terus la haula wala quwata illa billahil. Sedina telung dina telung wengi diwaca terus la haula wala quwata illa billahil. Diwaca terus. Mantun ngoten anake sik gak balik-balik. Moro maneh nang gone Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi, telung dina telung wengi kula sampun maos niki tapi anak kula dereng balik-balik. Jarene Kanjeng Nabi, terus no sampai petang puluh siji dina. Kok sok meniran nih lho. Dekne maca terus la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Terus setelah 41 hari dadak anak ini kembali. Tok tok tok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kula balik pak. Jare bapake, ya Allah nak, alhamdulillah nak, awakmu balik. Tapi awakmu iku karo sopo nak? Ternyata anak ini kiwau ketika ditahan kali wong kafir, ketika ditawan kali wong kafir, anak ini kiwau diotos kali wong, dikongkon kali wong kafire, jogo angon wedus jumlahe telung ewu. Bayang no, telung ewu wedus, gak gambarannya gak kados ngeten lah. Hei,
melu mereka. Larene mereka wedhus 3000 grutuk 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 melu mereka. Larene mereka wedhus 3000 grutuk grutuk melu mereka. Ternyata suatu ketika wong kafir iki ngantuk keturun, larene kabur wedhus 3000 grutuk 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 melu mule. Akhirnya nopo jarene bapake? Nak, awakmu mbok yo nek nyolong wedhus aja akeh-akeh. Loro tak telu ya wis cukup nak. Akhirnya nopo susahe nambah maneh. Wong melarat niki wong kondo maneh nang gone Kanjeng Nabi. Jeng Nabi, kula niki melarat gak iso mangan susah. Duwe wedhus 3000 ya susah. Jarene Kanjeng Nabi. Asline permasalahane iku kudu nang awakmu melarat sampe duwe wedhus 3000. Sebenarnya permasalahane iku nang gone atimu sing gak iso bersyukur. Diwehi melarat gak iso bersyukur, diwehi soke yo gak iso bersyukur. Jawabane ngeten, mboten ngoten Kanjeng Nabi. Nopo wedhus 3000 niki kula balekno nang gene wong kafir male. Kula jupuk loro mawon. Akhire nopo jarene Kanjeng Nabi, lho aja dibalekno. Nek mbok balekno, anakmu kok ditangkep maneh. Awakmu kok malah dadi tawanane wong kafir. Wis jarno, iku ngono barang goni mah. Barang goni mah niku barang rampasan perang. Bu, halo. Barang goni mah niku barang rampasan perang. Yo ora usah muring-muring. Cukup wae. Barang goni mah niku barang rampasan perang manten-manten akhire napa? Ya Allah, sing asale melarat dadi sogen dadak barokahe la haula wala quwata illa billahil alim. Mangkane nek melarat mboten angsal nelongso nemen-nemen, nek soge nggih mboten angsal sombong nemen-nemen. Nyuwun sewu, jenengan niku kadang napa gak iso bersyukur mergo jenengan kakean fokus nang gone uripe wong liya. Gak iso fokus nang gone awake dhewe. Bapak-bapak, kadang napa kok rumangsa bojone tangga luwih ayu? Mergo gak lho ayo nggih napa mboten? Mergo gak tau ndelok bojone dhewe. Kakean ndelok nikmate wong liya. Jarene orang. Ah, preketek kula liwat mau ya ana sing ngomong, anak itu apa di ayune. Ayu. Jadi monggo fokus tenggene uripe dhewe-dhewe enak niku sawang sina. Jenengan ningali kula ngeten enak napa mboten? Nikmat dirasakno dhewe. Kula nyawang jenengan nggih enak. Ibu-ibu nggih sami, mboten bapak-bapak tok. Ibu-ibu niku gak kira iso enak, gak kira iso uripe nikmat nek kakean delok nyawang nikmate wong liya. Nek kakean delok nikmate wong liya tangga, terus sing didelok tangga enak hasud, kulo dinikmati maksudun tangga enak hasud, tangga tuku gelang mencret. Kakean delok nikmate wong padahal enak niku sawang sinawang sedoyo pasti dicoba masalah kali Gusti Allah. Menungsa urip teng alam dunya. Bu sauten bu alam dunya ngono lho ayo yo. Menungsa urip teng alam dunya. Menungsa urip teng alam donya. Alam donya. Kok moring-moring. Ora salah, jawabe sing semangat tapi ke alam donya. Dene semangat, guys. Oh, saking semangate ya. Balen. Menungsa urip teng alam donya. Alam donya. Wajib usaha.
Ayo, menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksudkan den sejo. Kumantung ngersani sing maha kuasa. Menungso urip tinitah. Pantatunya dijatah beda, mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani kok iso ora ngewes lho. Ake wong stres merga uripe gak beres. Tansah ngerso uripe ngangsa rinawangi golek donya kaya wong singa. Lu, nek bapak e turu, jenengan lulus-lulus bu ambek nyanyi. Lha timbangane nyanyi Serina mulu yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka nikmat itu ternyata terletak di hati yang pandai bersyukur. Nyuwun sewu. Babakan masalah dunia, babakan masalah dunia, rizki niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nak temriki ngaos biasanya sampai jam pinten? Jenengan kuat sampai subuh? Allahumma sholli ala Muhammad. Babakan
masalah dunia, masalah rizki, masalah dunia itu sebenarnya bukan pada apa dan berapa jumlah yang kita miliki, tapi tentang apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk disyukuri. Apalah artinya memiliki kalau tidak bisa menikmati? Percuma duwe TV gede 50 inch tapi meripate ketek nek gak mari-mari. Gak iso menikmati. Mending TV-ne cilik tapi awake sehat. Percuma duwe kursi, duwe sofa 500 juta tapi bokonge udunan gak mari-mari. Gak iso menikmati. Percuma duwe bojo ayu semok tapi anyang-anyangen. Mboten Bu, mboten. Niki saged damel senjata ibu-ibu sing elek-elek. Senjata. Mengko nek jenengan dilono, Dik, Dik, awakmu iku wis elek cerewet. Sampe jawab, gak apa-apa elek, sing penting gak anyang-anyangen. Napa, Bu? Tanya mriki sapa sing jawab iku mau. Mereka buat kenalan kali ku lama. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka terletak pada hati yang pandai bersyukur. Nyuwun sewu Bu, nek jenengan gak iso syukur, nek jenengan gak iso menikmati hidupnya, jenengan akan fokus tenggene uripe wong liya terus. Gimana apa mboten? Nek jenengan fokus tenggene uripe wong liya terus, akhirnya nopo? Jenengan gak fokus ibadah, jenengan gak fokus tenggene Gusti Allah. Kakek ribet masalah donya, akhirnya nopo? Imane gak keopen, imane gonjang. Saat ini tahun pinten? 2023. 2023. 23. Nyun sewu, zaman boleh berganti tapi iman tidak boleh mati. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wah, tak jenengan panjang. Tersepona, terpesona tuwerus. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nyuwun sewu, imane kula jenengan iki nek bisa monggo diopeni, gak usah ribet urusan masalah-masalah sing seharusnya tidak perlu diribetkan. Gak usah bingung mikiri masalah-masalah sing seharusnya tidak perlu dipikirkan. Napa uripe wong li? Monggo fokus nanggone uripe dhewe. Gak bagus nyuwun sewu napa malih sak niki niku kathah aliran-aliran yang yang napa nggih aneh-aneh pokok iki nih pokoke gak kena alirane niku malah aneh-aneh. Dadi wonten aliran nyuwun sewu tenggene daerah pundi ngoten wonten aliran niku namine aliran fitrah napa Bu? Bu, halo. Wonten aliran namine aliran fitrah. Fitrah niku bahasa Arab artine suci. Fitrah niku bahasa Arab artine suci. Jadi di dalam aliran fitrah itu ajarannya bagaimana? Di situ mengajarkan kalau sholat tidak boleh ada barang dunia yang menempel di tubuh. Berarti. Dasarnya itu apa? Mereka berdasar bayi ketika lahir dalam keadaan suci tanpa membawa apa-apa, maka ketika bertemu dengan Tuhan kita harus dalam keadaan suci tanpa membawa apa-apa. Dadi nek jenengan kelambenan coplok, lo sarungan coplok, ketika sholat niku tanpa membawa apa-apa. Bahaya.
nek dipikir secara nalar, nek dipikir secara nek dipikir secara nek dipikir secara logika, nek dipikir coro akal masuk akal. Sebab nopo? Lahir dalam keadaan suci, sholat dalam keadaan suci, masuk akal tanpa membawa apa-apa, tanpa membawa barang-barang dunia. Tapi coba jenengan bayang no, jamaah nanggone masjid mari ngono jamaah mudho kabeh. Rasaku tambah gak fokus sembahyang. Apa mana wong lanang iki kene modern ngene. Rasaku tambah gak fokus. Ngene apa mboten? Nggih. Wonten malih aliran. Dadi aliran ini tuh tanggane lawang. Jenengan semrap lawang. Lawang kadung, lawang kadung. Dadi tanggane lawang itu ada aliran yang mengajarkan nyun sewu ajaran ini ku ketika sholat kita monggo lintang rumiyin. Jenengan paling dalam tuh. Nggih, mboten apa-apa, monggo kula bukane jembatan. Nggih, monggo. Monggo iki sedaya nggih. Bukano, bukano, ame sedaya. Boten napa-napa, Bu, nak ngene ya nggowo bayi. Ame sedaya nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada aliran di lawang, niku ajarannya anak napa? Niku ajarannya ngeten, jenengan ketika sholat itu harus menggunakan bahasa sehari-hari yang jenengan gunakan. Dasarnya apa? Dasarnya mereka berkata, saya ketika sholat menggunakan bahasa sehari-hari lebih mudah berkomunikasi dengan Tuhan, lebih mudah berdialog dengan Tuhan karena saya menggunakan bahasa sehari-hari. Nyuwun sewu, dadi nek jenengan wong Indonesia sembayange ngeten, Allah Maha Besar. Nggih, dadi bahasa sehari-hari nek jenengan wong Jawa, salate ngeten, Allah kuat belrek. Menurut mereka begitulah sing sora wong Madura. Allah jera juta iya. Menurut mereka sholat menggunakan bahasa masing-masing itu mboten nopo-nopo. Maksudnya niku sangat dianjurkan, dianjurkan karena lebih mudah berkomunikasi dengan tuh. Nek dipikir balik masuk akal. Oh, lebih memudahkan awak dhewe sholat damel bahasa sehari-hari. Dadi awak dhewe gak usah ribet-ribet ngapalno bahasa Arab. Masuk akal nggih, Bu nggih? Tapi tidak sejalan kali ajarane Kanjeng Nabi. Nek wis gak sejalan, akhire nopo sholate mboten sah. Maka iman kula njenengan nek saged kudu kuat nggih, Bu nggih? Napa malih generasi zamane sampun kados ngeten. Njenengan ngapunten nyuwun sewu. Estu tasik kuat. Kula nyawa wajah njenengan iki gak tega, Bu. Koyok ngantuk kabeh. Oh, mboten ngantuk. Oh, pancen setelane wajahe ngono mergo mikir utang mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan aktivitas. Nek imane bagus, jenengan melakukan aktivitas napa mawon insyaallah nggih bagus. Dadi ana apa carane iman niki diperbaiki sebaik mungkin? Nek imane apik insyaallah perilakune nggih apik.
Ning yo napa misale carane kula niki kadang-kadang nggih males salat, kadang imane nggih mudhun, kadang yo napa carane cek nek imane niki stabil, begitu ketika mudhun monggo sing akeh maca la ilaha illallah. Akhiru min qouli la ilaha illallah. Akeh-akeh maca la ilaha illallah. Nek jarene wong biyen niku yo napa? Sluku, sluku. Pato pato ila ilu ila ilu la ilaha illallah. Nek jarene lagu arek jaman sakniki sluku sluku pato pato ila ilu siromo lo Sayyidina Muhammadin adalah
Allahumma sholli ala Muhammad. Kulo tanglet serius nggih. Jenengan tasik kuat. Ibu-ibu tasik kuat. Sampai sepuluh. Niki kulo dikengken memberitahu kalian jenengan. Mboten tahu niku maksud kulo. Anak isopo. Jadi, dadi anak soleh nggih, Nak. Amin. Dadi anak soleh nggih, Nak. Nih, wis muka-muka soleh lah. Niki ternyata jumlah infak jamaah yang terkumpul niku sebesar 10.577.500. Jenengan ngeploi apa? Oh, ngeploi duit? Ayo sih semangat ngeploane. 10.577. Semangat ya. Niki mangke dananya damel napa? Ya mayari sampean. Oh, damel sedekah ngoten ceritane nggih. Nggih. Ponco damel kembas kopi. Mugi-mugi sedoyo rezeki yang sudah jenengan sisihkan, sing sudah jenengan sedekahkan, mugi-mugi memberikan banyak kemanfaatan. Semoga memberikan kebaikan teng jenengan juga, lebih banyak kebaikan tengene kehidupan kula jenengan, diparingi tambah sugih. Utangi lunas. Toro utangi akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka iman kula jenengan harus dipelihara sebaik mungkin. Aja sampai iman kula jenengan iki modon, sebab napa nek iman iku modon niku akan menjerumuskan kula jenengan tenggene perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Nek wong imani bagus, tingkah lakune baik. Nek wong imani bagus, ngomongnya nggih baik. Nek uang imane bagus, pikirane nggih baik. Paham nggih, Bu? Iman itu adalah pondasi utama seseorang melakukan aktivitas. Dadi lek imane bagus, ngomongnya bagus, pikirane bagus, tingkah lakune bagus, nek ngomong nggih bagus, jujur orang bujukan. Bodonan. Oh, nek atur mriki basane bodonan. Boso Malang, Palang, Tarantowo, Gengge, Tarantowo ya Bunge, oh Gengge, bosonya Palang ya Bunge. Tarantowo ya Bundi. Oh, kalau nanti mereka, Palang Gengge, siap-siap Bu, Allahumma sholli ala Muhammad. Maka tiang niku nek misale lisane wis kadung bujukan gak kira dipercaya kali wong li. Jenengan nek wis gak dipercaya ngomong napa mawon nggih gak kira dipercaya. Cuman ketika jenengan berkata jujur, jenengan mboten angsal jujur nemen-nemen. Maksude mboten ngoten. Maksude niku mboten angsal jujur nemen-nemen, maksude harus paham kudu pinter filter mana yang harus diucapkan, mana yang tidak perlu diucapkan. Paham nggih, Bu? Sing biasane gak iso njogo cangkemi, biasane rawan iki mesti bapak-bapak. Bapak-bapak iki masyaallah. Ora kula niki asli lho kate ngomong ibu-ibu. Cuman lho, Pak, ngarepku ibu-ibu kabeh. Aku lagi geruduk. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang wong wedok niku gak iso ngefilter. Endi sing kudu diomongno, endi sing mboten kudu. Kok apa iki ora ketemu, Mas? Guru apa iku? Guru.
sholli ala Muhammad. Harus paham njogo cangkeme dhewe, dhewe kudu pinter njogo cangkeme dhewe. Maksudnya apa? Jangan sampai melukai perasaan orang. Gak oleh senengane mai, ora oleh senengane ngilok. No. Jenengan nek ngilok. Jenengan iku nek ngilokno menungso, ngilokno wong padha ae jenengan ngilokno ciptaane Gusti Allah. Mboten wonten menungso sing sempurna. Nggih Bu nggih. Monggo kudu ngefilter paham, ngefilter cangkeme dhewe. Ora usah ngomong ana Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ceritani. Tasik kuat estu. Amin. Tasik kuat kula terusaken. Kula ceritani. Dados riyen iki wonten raja. Raja niki lagi mados menteri. Lagi mencari tangan kanan. Raja niki wau gawe pengumuman. Oh, pengumuman disebar luas karena gone desa-desa nang kabeh. Kuat tas sing daftar. Begitu kata sing daftar diseleksi ternyata kari wong telu. Wong telu niki wau gak semena-mena dadi menteri kabeh. Wong telu niki dites maneh kalih raja. Begitu nyampe istana, wong telu niki wau dikongkon mlebu ruangan. Dadi raja kalih wong telu tengene njero ruangan berarti ana wong pira, Bu? 4. Pira? 4. Halo. Nang ruangan ana wong pira, Bu? Mbah. Nang ruangan ana wong pira? Tiang telu niki calon menteri sijine raja. Mantun ngoten, lagek mlebu ruangan, raja niki datak ngetokno angin sing ana musike. Entote raja. Nek entote jenengan ya bret. Variasi. Entote raja, matur ngoten gak suwe wong pertama diceluk. Eh, awakmu rene sing pertama mlebu ruangan. Awakmu kepengin dadi menteriku, nggih raja, kula kepengin dadi menterine jenengan. Awakmu mau ke rumahku ngentot. Kepireng raja? Manggu to ora? Tiang niki wong mikir, nek aku ngomong gak mambu kok aku bujuki. Tapi nek ngomong aku mambu iku ya apa? Akhire napa tiang iki jawab, "Raja, baru kali ini kula semerap wonten entuk sing mambune suwet." Kinto ten jenengan. Jare raja, "Kamu gak jujur, wis ora nang nyengker." Gak diterima. Wong sing kedua diceluk, "Ayo, mambu rene." Kedua. Aku kepengen dadi menteriku, nggih raja, kula kepengen dadi menteri jenengan. Kerungu entukku ora kepireng raja, mambu to gak? Jare wong sing kedua, "Kone aku bujuk di mana kok agak diterima dadi menteri?" Akhire nopo dek sing jawab, "Nggih raja, entuke jenengan mambu buasin." Jarene raja, "Awakmu gak terima, awakmu gak iso jaga perasaan." Akhirnya dia ini gak diterima, wong ketelu. Wes, langsung aja, awakmu kepengen dadi menteriku. Nggih raja, kula kepengen dadi menteri. Kerungu aku ngotot, kepireng raja, mambu tora. Ngapunten raja, kula pilek. Wong ketelu akhir didadek no menteri. Jenengan nek dijak omong kali tonggone kok sing elek-elekmu gak ngerti. Ngoten mawon Bu demi menjaga perasaan orang lain. Paham nggih Bu? Maka kudu pinter-pinter ngefilter cangkeme dhewe. Jenengan nek badhe ngomong elek-elek jenengan pikirno keturunane jenengan sebab napa? Gak usah heran nek anake pinter rasan-rasan mergo ibuke yo pinter rasan. Rasan. Paham ya Bu? Sebab ilmu rasan-rasan niku nurun. Ayo nggih napa mboten? Mulane kudu ati-ati sing jenengan pikirkan anak-anak kula jenengan mugi-mugi anak-anak kula jenengan dijauhkan dari sifat-sifat yang tidak terpuji. Mugi-mugi sing hadir mriki sedoyo anake salih-salihah sedoyo. Sedoyo gak ada putra-putri sing manut.
pinter agomone, pinter sekolahe, lancar rizkine. Sedoyo pasti pengen anake soli-soliha nggih Bu nggih. Berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Sah. Jenengan tasih kuat? Kulo sing gak kuat. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama New. Ora palapa. Pengawasan, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, nggih. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dongakno mugi-mugi sugih. Sing gak mulai tambah sugih. Sugihnya tambah turah-turah. Dados nek jenengan niki pengawasan sebenarnya pungkasannya itu ada di dalam doa. Mugi-mugi jenengan nek majelisan gak pernah ketinggalan sing jenenge do dungo, jenengan dungo bareng-bareng kados ngeten niki luwih cepet dikabulno kalih Gusti Allah. Monggo sareng-sareng kados ngeten dungo sing khusyuk nggih Bu nggih. Sadaringe kula badhe nyuwun barokah Fatihah kagem almarhum ayah kula kalih Al-Fatihah kagem ibu kula mboten apa-apa nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kagem sesepuh mriki. Niki desa napa niki?
Bogor. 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 Desa Bogor. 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 Anak Eni menulis Bogor. Desa Bogor. Peti Harjo Semanding Tuban. Wonten niki asmanipun sesepuh. Tarju, Tarju. Boten. Sipun boten apa-apa. Pun sedoyo sesepuh mriki ahli-ahli kubur mriki, sedoyo ahli kuburin jenengan, sedoyo mugi-mugi diparingi jembar kuburane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اشهد شافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Bapak Ibu yang kami hormati, kula nyuwun agung pangapunten menawi wonten salah kula.